Kene Jo ngadeg kene Jo. Heeh. Ki ana Mbak Melani, Mbak Lila, Mbak Indri karo Putri wong papat kene. Empat sekawan Pak iki. Empat sekawan. Ki loro ati loro. Iki Mas Musa iki. Lanang iki. Lesnari CFC Tuban. Iya. Nah waimu ya adoh kok Tuban mau bar reuni ning pondok pesantren terus bablas rene. Iya. Wah, jane. Bidodoro. Dua yang belum laku, muga-muga engko putune Mbah Haji ana sing cocok nek ra iki ya iki. Oke, iki ditayubke dangdut tayub sik bar kuwi lagi dangdut seger, lagi seger. Wah. Rok lupat. Wah, dan iki nek tayub Jonegoro iki weh. Ana Mbak Lila aduh dirubung apa jenenge Walang Sangit iki Lil. Oh. Mbak Lucy nembe entek telu kok. Walang Sangite. Nggih. Aku ora ketung iki. Yo Walang Sangit campur lembing iki wong ngene iki. Rumah saku iki awakku ora gatel kabeh apa piye. Iya. Tak semproti rumah saku kok semprotane ora mandu iki apa isine banyu apa piye. Sik. Mati sindene. Coba loro ati loro. Coba kaya apa empat bidadari. Buka kendang Mas yo. Ayo. Sing kompak jogete. Milih sapa? Wes milihan dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gilane rasa tresno sliramu ra bisa jaga
rapi kedepe yen ta weruh sliramu jejer dheweke andem tresno pangajap rinalan wengi lali aku nyanding wanita liya wis milih aku apa dheweke rasa tresno sliramu rapi sanjaka Tepuk tunggal, tepuk tangan semuanya.